Talan kan kudu nganggo pitutur. Iya, bener. Duwe bojo aja dirusui wong sing legan pirang-pirang. Iya. Anamane. Mula kuwi iki kinarya pitutur dadi nek kowe wis dene bojo aja ngrusui bojone liyane. Ora kena ngrusui ning nglimpe. Ah, nglimpe ipene ora apa-apa. Nglimpe maning nglimpe ya ora. Op. Rene kan? Wes. Linggo. Ngopo? Wis merdeka pokoke. Nek kok mlayu semene wis aku sing nyaron terus. Iya. Alah bel gedes winginane ngenteni nyaron deloke wis kempringet kok kiwih-kiwih. Senengane ki le umuk. Jebul ya nyata kanca-kancane nyambut gawe ki rekoso ya. Iya. Sepisan rekoso nanggon tenaga, angka loro nang pikiran, iya. Apa meneh abot betah melek iki lho, iya. Pinter kaya ngapa nek ora betah melek nggo apa? Arep pangkate dosen. Nek kurung turu iya bener. Ning sing penting najan to sarjana seni kaya ngono wae tetep kudu dilambari nganggo prihatin betah melek. Kandhane kok. Abote iki le nggon betah melek ku mau. Ayo ning nggon perkara pinter karo ora iki gumantung karo kekompakane angger gelem latihan ngono ya komplak. Piye? Komplak. Aramune kompak kok koplak kowe iki. Sing koplak ki kowe kuwi. Ayo ngejak gending apa nek karo aku wis saking tanggape. Kowe upamane gending ayun-ayun ayo ngene iki. Kuwi apa? Lho ayunan to. Gendinge ayun-ayun. Oh. Upamane ngene iki. Kok sirahe garing dikocak-kocak. Rumangsamu ora. Kuwi gending apa? Gending oyak-oyak. Oyak-oyak. Anek gending jarum ayo ngene iki. Ngapa mangan debok? Wah, jan iki iso viral tenan iki. Tak gawe TikTok arepen. Rupamu ora. Seneng nek kancane wirang kowe iki ya. Lah ra tenan.
seneng kok. Ya, ngene truk, piye? Mundi dawuh para pinisepuh Desa Simbang, Kecamatan Kalikajar. Iya. Ingkang wis dipengarsani panjenengan Bapak Budi Santoso minangka Bapak Kepala Desa. Bapak Andi minangka Kepala Dusun utawa Pak Bau, ya Ketua Pak Panitia, panjenengan Bapak Suparno. Sing mau sore ya wis krido utawa pentas munggah panggung. Oh, ngono. Ora lali matur nuwun Ketua Pemuda Mas Junaidi. Wah, wis luar biasa. Kekompakan iki lho, Tru. Iya. Iki uga disengguyung wit sore mau. Wah, gayenge ra lila. Sapa? Bawor ta? Iya. Kowe wae sing ndagel aku tak ngaso. Dagerang ora lucu ki kesel. Ah iya. Yang lucu wis apa-apa der ngono kuwi. Ide ki ana wae. Ah iya. Muga-muga kingko lucu. Iya ya. Ngalih kono. Setan. Oh ganti bagong wayang wong, bagong wayang kulit jedal-jedul ngapa? Murah aku. Iya ngalih kono. Murah aku ora. Monggo Mas Bawor kalih Mbak Harjingklik kula jumeneng. Ngarep ngapa? Ulo. Disepot. No. Udu dulu, udu. Nah. Sepote udut dulu. Ya. Yuk. Ngapa e? Udut dulu. Udut dulu. Ya yo. Udu dulu. Paling enak ku bandengku. Udu dulu. Paling enak udu dulu. Paling enak udu dulu. Sepote nganggo udu dulu. Nah iya karo Salan. men sampean niku semangat angger oleh sawer udut niku ra ya terus. Iya. Semangat ya. Ijo-ijo aja diundui. Sing abang pirang-pirang. Duwe bojo aja diundui. Sing abang ya pirang-pirang. Duwe bojo aja diundui, aja dirusui. Aja dirusui. Sing prawan sing legan pirang-pirang. Bener iku pitutur apik kuwi. Lho wong sinjane wangsalan kan kudu nganggo pitutur. Iya, bener. pitutur. Duwe bojo aja dirusui wong sing legan pirang-pirang. Iya. Anamane. Mula kuwi iki kinarya pitutur dadi nek kowe wis dene bojo aja ngrusui bojone liyane. Ora Ya. kena ngrusuhi ning nglimpe. Nglimpe ipene ra apa-apa. Nglimpe maning nglimpe ya ora kena. Ora kena nglimpe. Pitutur maning. Meneh. Pitutur piye? Pitik cilik ditotol mlekok. Bocah cilik aja pada mabok. Iki lho dicocoke. Kok nek ora laras digrendo. Nah, Samene. semene. Semene. Cilik kan lah. Pitik cilik ditotol mlekok. Bocah cilik aja mabok. Aja mabok. Pader wadai kandi Kandi. bocah pinter dadi kiai. Amin. Apike rasa nggo gamelan. Garingan. Do keplok wae. Oh iya, keplok. Nah. Sing gek pitutur maning Mas Pitutur Petro. piye? Lah miki pitutur. Wis saune-uneme larase kuwi manut kowe wis pokoke. Lah iya Ya. sing penting kan pitutur. Ya, pituture iki sing penting. Iya. Ya iya. Sing temping
ora penting ngopo gamelan. Sing temping pituture. Penting. Ah kalau kualik ora apa-apa to Ya ya. ora. Sapikul cengkol Yo, yo. sepanjang jeruk nah. Burakane kepek. Ruk ya. Bokongmu megol kabotan turi. Nah, sik. Lah wong diiringi keplok wae ya blero kok kowe. Wis. Kejabane blero ki Purwakanti Wes. lho. Hop. Hop, iki karepe piye iki mau? Lah kan angger wong Sinawangsalan kan Purwakanti. Purwakanti Ayo. niku kudu Kabeh pas. lah iki bebas. Sing Ya ora piye? pas. Baleni garingan. Sapikul cengkol sekeranjang jeruk. Ruk. Bokongmu megol kabotan turi putih. Kuwi ra pas jenenge. Kok mburine turi putih. Lah kan anu kuwe Wangsalan. Ya Wangsalan Purwakanti iki sing pas. Oh, itu sing pas. Heeh. Anas rabi dikrumut uler. Mas Aji Orjen pinter. Pinter iki. Pinter. Anas rabi disiram susu. Susu. Masuki kaya anu ngombe susu. Ngombe susu Mas. Melu-melu. Iya. Susu. Ngombe susu Mas. Ngombe susu. Ora Dek, mau lek ngene. Karepe priwe? Hah? Karepe priwe Rika? Anu ngombe susu Mas. Ora muni ngombe susu ora. Susu jahe. Bang Salimane, bukan tiga ya. Piye? Rungokke sing apik. Anas rabi dikrumut uler. Ular. Mas Aji Orjan Pinter. Anas rabi disiram susu. Susu. Masuki kaya anu ngombe susu. Ngombe susu ya ora. Ngombe susu lah ya. Metu jabah. Ya apa lah. Aku ngombe susu. Aja dia lah. Anu Metu jabah. arep ngapa? Ya metu jabah. Ge. Nang ana bengan itu. Aja tokke njaba maneman. Metu jaba ki ra penak kok kesake metu jaba. Jare sing jaba mengana ayu. Kok beda karo wingi? Ora, kene ase mung jaba gene ora gelem kae. Wingi dolanan kaleng kok iki. Kok tekan. Sindene dialem sindene. Iya. Sindene. Yo. Anak gandeng gawene kayu. Sindene ayu. Jos, masuk. Iwak pitik wadahe kaleng. Heeh. Siding